kumpul di YouTube iki ya. Maksudnya cek surai langsung jalur cash wae. Oh ya. Sing ketok raimu. Kamera depan sing ketok raimu. Ben-bene lah. Wis dapur-dapur sing wis. Iki priwe carane iki men nyopet. Oleh mobil ngono lho. Kami dirian. Dicuri takone. Mas. Kuwi channel sing iso apik priwe Mas ya. Kan dhisik iki ger nang teko. Jawab yang takon itu malah di konten kok mlebu konten sikit. Ora duwe channel Mas. Lah. Lah sing dhisik kae Rianto ngono kae. Nger teko. Silang. Sing nyolong sapa sing nyolong? Seno. Sing nyolong sapa? Kok iso? Ya Allah, ya Allah. Ngomong Inilah Jaya Abadi. Mau takon lek Naila iki piye carane? Takon lek Naila, aku ora ngerti. Ojo takon aku. Tuku mobil. Yo tuku mobil. Bengkel ya. Bengkel yang masalah iki. Iso bengkel ya. Iso bengkel masalahe ora mergo itu. Takon Yudi. Ya Yudi. Kae le. Serang to. Hanya mergo lek dodolan. Dodolan apa sih? Kaya ana kebone wong tuwa tak dol, sama ayo tak dol. Ora Apa bojone tanggoe tak dol. dodol togel. Tak ga iso nganti tuku HP. Ah, iso nganti iPhone takoni ya. Bah. Iso nganti Bah, iPhone. takoni gurune, Bah. Atur dalan. Dalane apa masa dalan? Omah. Dalan urip masa diodol ya. Omah dalan. Akeh malah adol kuburan kae. Iya. Tak kuburan. Yang Pak Guru atur sekulan. Nang adol bambu, Mas. Bambu rusakne dak tak pilokke. Ora mergo ngunten ora. Kepayu. Kayu. Wesi kok. Ora jare kayu. Ya wesi lah sanggup biyen kok. Kemudian ya wis sige. Kalau buku-buku kae tau LKS pilokke. Kayu yo. Payu lah bukan metal. Ya kok nunggu saya ganti ku HP ngene iki. Nek kayak anu. Bapak apa ini kok? Apalnya krowa apa sih mangan sapa? Ya ngono kuwi. Properti nek Eh. Petro. Petro. Adol dapur. Kan tukang parkir. Dapur titik. Tukang parkir. Gede sapa? Adol dapur nek gak pring-pring. Montore wong parkir digolong. Taruh pakai Sing pendapatan teko YouTube kursi rata. Bisa Aku ada Bukan nota, harus ada hukuman emang ya ora dodol ya. aja. Takon kali sira dhewe berarti carane piye? Wah, dihitung 3 juta, dihitung 5 tahun ya. Nek sing iki jambu kristal. Yang Pak Ego apa takoni? Pak Ego. Jare ora. Kurang. Ngatur lopo kae. Ora, aku anu kok. Atur udah. Ora anu, mau orang makan kadira sido ibune ndek aku. Ono wae Pak Riko iki. Wedi yo kasih numpah yo. Duite dijaluk karo pemerintah, dijaluk neh karo pemerintah yo ndek aku malah. Ndek aku berarti padha numpak munggah kaji, oleh pahala padha wae tekan kono kae. Lah kok iso? Ya mbok kan ngomong kok ngono kok. Aku malah wae nek duit kok. Kata kono kae wonge saiki ra sida mangkat nang omah. Sapa? Bone dhewe. Ayo. Wes rampung. Wis rampung. Wis kontene rampung. Wis malah ana sing nonton.